A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Logat kitab Sanusi, Hasyiah Sanusiyah. Halaman sisinanya halaman 50 hiji orang tamatkeun lah kalau. Bismillahirrahmanirrahim. Lianau karena satune Kangjeng Nabi alaihi salatu wasallam Ja'a ikunekani ya Nabi bitasdiki jami'i dalika kullihi ulahu katanya kalawan ngabenerkeun sakabe mungkon-mungkon kang den sebut balikeun deui bitasdiki jami'i dalika kalawan ngabenerakeun sakabe mungkon kang den sebut kulluhu tegese sakabe dalik wa yukhadulan den alap minhu saking tasdik wujubu sidku rusul ya pawajibe beneran pirang-pirang rasul alaihi wassalatu wassalam wa istihalatul mustahil wa istihalatul kizbilan mustahil goroh insyaallah bighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira amin. Alaihi mingatasi rasul kabeh wa ila ay wa in wajaba wa ila ay wa in lam yujab gitu nya lam yakunu mangka orana rasul kabeh rusulan iku pirang-pirang rusul amna akang den percaya limaulana kadue gusti kita alim kang weruh bil khofiyati kalawan sakehe kang samar jala wa aja wa istihalatu pa'lil manhiyati lan mustahile migawene sakehe kang den cegah kuluha tegese manhiyat lianahum karena satuna rasul aras ursilu iku den utus ya rasul kabeh liyuallimu darapan yentah liyuallimu nasa darapan yentah muruk tatakrama ya rasul kabeh annasa ing manusa biaqwa alihim kalawan pirang-pirang ucapan rasul kabeh wa fa'aluhum lan pirang-pirang pada malane rasul kabeh wa sukutim lan menenge rasul kabeh payal jamu mangka tetep Allah yakuna apa yang taurana fi jami'iha ing daku iku tetep ing dalam sakabeh apal mukhalafatul amrin apa nyulayane kadue parentah maulana gusti kita jalla wa jalla di ikhtarahum kang wismillah ya Allahum ing rasul kabeh ala jami khalqi ngatase sakabeh makhluk Allah wa aminihim wa manihim lan kapercayaane rasul kabeh ala suruhi ngatase kaol Oke, kedap. Ala sururihi ngatasi kaul sampurna ya Allah. Wa yukhadzulan dan ala saking kaul jawazul aradi apa menangi kasipatan bangsa manusia mudapkan garib. Jawajul aradil basyariyati apa wenange kasipatan bangsa manusia alaihim ingatasi rasul kabeh idza zaka karena iki aradul basyariyah la yukdahu ikora den caca dia kitu dak la yuqdahu ikora dan cacat ya idza zaka bi risalatihim ring dalam dadi risalahe rasul kabeh wa ilwa wa unan kumaha macana
wa'ulu manazilahum lan luhur pangkate rasul kabeh. Indallahi dalam sanding Allah Ta'ala baldaka balik tahu utawi ki rasul kabeh mimaiku tetap saking barang yajidu kang muhi yama piha ing dalam uluwi wa uluwi kuduna mentenya wa uluwi manzilatahum gitu. Yang dalam ulwi qad bana mangka teman-teman pertela ka kedua sirat tadamun wapa nyimpen tadomunu kalimate sadati apa nyimpen kalimat roro sahadat maqilati hurufia sumertane kedike pirang-pirang huruf sahadat dijami maka dua sakabeh barang yajibu kang wajib alal mukallaf ing atase wong kang mukallaf marifatu apa ngawruhakeun min aqaidil imani saking pirang-pirang aqaidul iman kita lain dalam hake Allah Ta'ala wa pihaki rasulihi lan ing dalam hake pirang-pirang Rasulullah alaihi wassalam malal marar sahadat li ikhtisaruha iku karena ngaringkes syahadat ma istimalia sumertani nganggone syahadat alamada karono ing atase barang kang wis nutur isun ing ma ja'ala ing anda dikene syahadat asar'u apa hukum syara tarjamatan ing ngalih alama fi qalbi ing atase barang ing dalam ati minal islami saking Islam walam yukbalan orang dan tarima min hadin saking wong sawiji al imanu apa iman ila biha ing kalawan syahadat Pa'alal angkili mangka wajib ingatase kang duwene akal ayuk sirapa yang tangakehaken ieu akil min dakariha saking nyebute syahadat mustahdiron halekang hadirkan lima kadue barang ihtawas kang ngaliputi ieu syahadat kang ngaliputi syahadat alaihi ngatas imamin aqaidul iman saking pirang-pirang aqaidul iman hatta tum tanazzah mala dan sampurnakeun ieu syahadat ma'naha sumertana pirang-pirang syahadat bilahmihi kalawan dagingnya aqaid wadamilan getih aqaid paina umangka satuna aqaid bari yaro iku den tinggal ya aqaid la kadue syahadat minal asrori saking pirang-pirang kang samar wal ajaibi lan pirang-pirang ka ahengan insyaallah lamun ngerasakeun sapa Allah taala hale mahlur ya Allah maing barang la ayadkhulu kang ora anjing ya mata hasri tahta hasrin ing dalam sore-sore ngitung-ngitung wabilailan kalawan Allah taufik wa taufik la robba ghairi orana pangeran saliyane Allah wala ma'budu siwahu lan orana kang den sembah saliyane Allah nasaluhu jaluki sunhu ing Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala lan malur ya Allah ayaj'alana ing kita anda diangkeun ya Allah na ing kita wahbatana lan muga demen Tuhan na ing kita indal maut ing dalam nalika maut na toqaini bi kalimati natik natok natiki natokoeni salah natiki nabi kalimati syahadati hale kang ngucap kita kalawan kalimat syahadat
alimaini kang weruh alimina kang weruh kabeh biha kalawan syahadat wa sholalan muga-muga maparin rahmat Allah sapa ing atas alai ing atas Kangjeng Nabi Sayyidina Muhammadin tegese Gusti kita nyatane Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullama dzakarahu samang-samang sangit nu ingat hu ing Allah adzakiruna sapa kang dzikir kabeh wa gopalan lali an dzikri saking dikire saking nuture saking elinge gitunya los gopil algo ing Allah gitu an dzikri saking elinge ing Allah al-ghafiluna sopong kang gopil kabeh lali kabeh wa radhiyalan mugami karida Allah taala sapa Gusti Allah taala an hashabi Rasulillah saking pirang-pirang sahabat Rasulullah ajmaina tegese sakabeh wa tabilan kang anut kabeh lahum kitu kadue ashab bisanin kalawan kabagusan ila yaumidini maring dina kiamat wasalamin lan kasalamatan alal mursalina ke wasalamilan muga-muga muhi wasalamin lan panghormatan be alal mursalina iku tetep ing atase kang den utus kabeh walhamdulan utawi sake puji lillahi ku tetep kadi Allah rabbil alamin kang mangeranan alam kabeh wallahu alam bissawab. Alhamdulillah tamat ya mudah-mudahan manfaat kanggo urang sadayana sakali daya punten nyuhunkeun lautan Jembar pangapunten ageng pangamalum kasadayana anu ngadangukeun kana ieu logatan bilih taya bilih aya mubtada taya khobar pil taya fa'il dan lain sebagainya tanapi dina keur lebah teu akur jeung manana kurang pas kurang enakeun kurang geneuh kurang akurat kurang relevan cek bahasa zaman kumaha meta mah abdi nyuhunkeun lautan Jembar hampura bae lah beda satik be menyah gitu merenana anu penting lah kupur orang kabehan amin sing manfaat keur salahna aya dina panghampura Allah keur leresna sing aya dina ridha Allah urang kabehan amin ya Allah ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.